Mas Bagong, Mas Kamerun, tak goleki kanca ya. Monggo. Adik wedok nduk niken salindri ben jumeneng nyedaki sampean. Selamat malam nduk niken. Nggih, selamat malam Mas Bayu. Alhamdulillah. Wis kepareng suwan rene Cahayu. Niki wis digonto pirang-pirang sasi sing kepungkur. Kula panjenengan dipercaya panjenenganing Bapa Daengku Saeri disuwun nderek ngregengake merti desa utawa sedekah bumi ten mriki Nduk Cahayu. Alhamdulillah Mas Bayu. Kalau boleh saya tahu Pak Daengku Saeri itu apakah orang Jepang? Kok orang Jepang piye to? Karena dari namanya aja sudah Daengku Saeri. Sanes, ning yo ana piyai sing ngarani nek Pak Daeng iki dudu piyai kene, ning asli kelahiran saking mriki Pak Daengku Saeri. Oh, saya udah ketemu apa belum ya tadi? Ayo mesine empun, ayo no. Agar brengose kaya Raden Setyaki ya kuwi Pak Daengku Saeri. Tadi saya ketemunya sama siapa? Pak siapa? Pak di Sinten Mas Desi. Mas Desi. Ah, ya. Niku putrane. Mas Desi. Wah, niku putrane pengusaha sukses kuwi, Nduk. Nah, tadi saya diinepkan di rumahnya. Alah kok diinepkan iki lho. Disinggahkan. Nggih. Ya ora transite ten daleme Mas Mas Desi. Alhamdulillah. Itu namanya Mas Desi Kudesai. Siapa sih? Asmane wae Mas Desi Griya Maha Arta lho. Iya. Saya kira tadi kalau mempunyai perumahan ternyata itu nama asli ya, Mas. Nggih, nama asli beliau seperti itu. Oke, ya didoakan semoga buat Mas Desi dan juga Bapak Pak Daeng Kusairi. Ya. Tambah rezekinya. Amin. Panjang umurnya. Amin. Sehat selalu panjang umur. Amin. Malam hari ini sangat tumplek-blek, alhamdulillah. Saya tidak bisa menjawab satu-satu tadi fotonya karena saking banyaknya penontonnya. Mohon maaf. Bukannya saya sombong, tapi kalau saya melayani foto terus, kapan nanti saya tampilnya ya? Kok iso diwakili nek pengen foto karo Mas Nduk Salindri? Iya. Kudu diwakili Mas Kamerun. Lah iya ta? Wakili piye? Ayo no. Wong napa? Piye? Jekne kan teng pondokane untel-untel sing foto bareng sing metu kula kalih. Bagong do indo kok. Ora nek wong demok. Ya aja meri. Wong iki rezekine dhewe-dhewe. Iya, tadi ini bapak tua sudah mendoakan. Saya belum mendoakan warganya. Semoga Bapak yang mampu lemah itu sudah mendoakan. Iya. Aku manuk ngono kakak tua. Gong. Nek sawangi jane ayu. Nek dipikiri diamput ya. Arep ndongake apa Nduk Niken? ya buat warga yang ada di sini dan maupun yang ada di live streaming. Nanti diamini bareng-bareng ya, Bu ya. Nggih, ayo. Nggih, pokoknya doane orang banyak iku mesti mandi. Amin. Muga-muga sedayanipun tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Panjang umure. Amin. Sehat selamat wilujeng. Amin. Apa itu? Amin. Wayangan nek reyok bareng iki. Itu buat saya ya. Weh, alhamdulillah. Ana buket yo Nduk Niken. Masa engko kadung pede tibake duduke aku lho, Mas. Oh ya enggak digo. Ora kek teguh panjenengan lho. Ngopo kek teguh iki ya? Niku lanang lho, Mas. Ora. Eneng wektune dhewe. Ketoke nggo dalange ketok iki. Ora ge sapa-sapa digewonge dhewe. Yo, iki wonten awala Nduk Niken. Sadurunge ngaturke lelakon lagon sing werna-werna niki wonten sing ngersake Sinom Parijana kali pepeling. Nggih. Katur Forkopimcam Kades Kecamatan Tulis, bapak-bapak kepolisian kalian bapak-bapak TNI. Nggih. Saking Pak D Kirman. Oke. Tak goleki kanca, Nduk. Siapa, Mas? Yo, aku tak nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati karo Mbak Gentari. Nggih. Karo Mbak Ayu ngancani Nduk Niken rene. Monggo. Yo, mentaram-mentaram turun. Monggo sik ngatur ke lelagon pepiling luwih dhisik. Nggih. Himbauan dari penonton yang dari panitia, penonton yang di depan mohon untuk duduk.
Karena yang di belakang tidak kelihatan. Monggo-monggo ingkang wonten ngajengan katuran ngadeg ingkang mburi katuran nedak monggo. Duduk ingkang wonten. Monggo sing jumeneng lenggah. Lenggah ya untel-untelan kok, Mas. Mungkin lek mboten saged lenggah sunggi-sunggian mawon. Nek mboten sing ajeng monggo minggah wonten gendeng. Ya aja ta ya. Iki sadurunge ngaturi lagon sing warna-warna. Nggih, Mas. Ada request khusus dari Pak Lurah. Apa itu? Ngersaki lagon tak lilo-lilo ledung. Ya. Nggih. Lho niki apa to? Apa? Nggih, oke. Yo, diatur. Dikancani, Mas. Sinten? Oh, kancane ya. Iya. Anu sik Mbak Dini, ayo Din, kancane Din. Mengke bar tak lilo-lilo ledung aku nyuwun tulung Mas Desi tak aturi munggah ana pepanggungan. Oh ngono, nggih. Dengan sahabatnya asmane Mas apa aku mau lali. Mas Desi karo sahabate tak aturi munggah ini. Padha-padha pengusaha sukses kuwi, nggih. Monggo. Iya. Oh, nggih, Mas Desi. Terima kasih. Nggih. Anu masuk. Nggih, Mas Inang pundi Mas Inang? Alhamdulillah. Terima kasih. Nggih. Wah, ini calon pemimpin-pemimpin muda iki. Muga-muga kok Mas Desi iso ngesui warga Beji kene. Allahumma amin. Amin. Nggih. Ayo, saiki Mas Desi ngersaki lagu apa? Nyuwun lagu Denok, Mas. Denok? Nggih. Boleh, oke yuk. Diaturke sik.